Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki pindah lho ning njaba ning ruang tamu iki. Ning jero kamar sumuk rongen AC-ne warai. Jadi panas. Cuacane panas tenan iki. Wah ra ana udan-udan. Jodoh nunggu udan tapi urung diwenehi karo sing poso. Sing sabar nek wektune udan mengko ya udan. Iki urung atus lur. Cek. Ngene urung atus. Ya ngomongne kehidupane kadang bingung dhewe. Seneng kehidupan wis ana sing ngatur. Tapi terkadang yo bingung dhewe. Kadang sing salah digawe bener, sing bener digawe salah. Kemungkinan kuwi wis pasangane. Tapi terkadang yo menungso iki gak iso bedakne endi sing salah, endi sing bener, terkadang ngono kuwi. Dadi malah dadi salah paham. Ini sing ketoke apik-apik, terkadang malah jerone elek. Tapi sing njaba ketok elek, padahal atine seluwi sing luwih apik. Tapi piye neh, guys, selama kehidupan memang ya ngono kuwi. Pasangan wis ngono kuwi, awake dhewe kudu sabar narima. Aja lali ikhtiar. Aja lali donga. Kuwi sing paling penting. Wong urip anggere akeh dungane, akeh niate nggo memperbaiki depane. Aku yakin sing kuwasa ora bakal menehi ujian sing berat kanggo dirimu. Walaupun berat, tetap cepet berlalu. Paling cuma sesaat tok. Awake dhewe gelem ndedonga, gelem nyuwun marang Gusti, bakal ngijabah, yakin. Yen umpamane awake dhewe ranti sandaran awake dhewe yo semung kuwi, mung karo sing kuwasa. Arep susah seneng, tapi terkadang nek seneng wis lali karo sing kuwasa lali. Terkadang menungso ngono kuwi. Elinge nek pas lagi susah. Nek lagi susah lagi eling. Nek lagi seneng wis ora kelingan. Wis kebanyakan wis ngono kuwi. Tapi yo piye neh. Memang yo ngono kuwi. Wong urip. Yo menungso wae yo ngono kuwi. Golek nek butuh, nek ora butuh wis ora goleki. Dadi wis ngono kuwi. Nek susah goleki, nek lagi seneng ilang. Aja lali. Donga. Bakal dijabah. Wis lor ngono sik. Tak atus awan. Terus ben resik. Wis kecut. Yes guys, ngono sik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lan ojo lali di like, komen, dan subscribe. Dukung terus channel iki ben iso berkembang. Yes guys, matur suwun.